Oke, welcome to Pack Me Channel. Kilor. Nah, ini stop tinggu 2 minggu, 2 minggu cuti. Nah, iki kerjaanku yang melu iku lockdown. Iki staff-staffe udah dicutake kabeh. Nah, rame do anu to teng gleset. Mergo corona iki dadi koyo ngene kabeh. Mergo corona iki ngene iki. Yes. Dino pertama. Dino pertama dicutekke. Dicutine 2 minggu nang ngene. Wis. Restorane tutup, kabeh tutup, dalan sepi. Nah. Mergo corona iki mendadi-dadi iki. Mergone corona iki kabeh ora nyambut gawe. Ora digaji. Wis. Tapi karo tari karo bos e tapi dikek tukoki sediaan koyo iki. Wis kon nggo 2 minggu iki. Beras e 30 kilo. Ndoke rorikur trek. Lumayan karo bos e tukoki ngene. Mergo corona ra kon menyambut gawe. Koyo ngene yo lah. Staff-staffe kabeh do ting gleset. Yo mau koncone ana sing wis masak lho. Dimasake jangan kangkung. Beras lo is buka 20 kilo oke mergo corona iki tapi do wedi ra para oleh kerja karo bose iyalah wes dulur cukup semene videone tonton terus videone channel iki. Salam Sekop Bumi Bantul Project Taman Sari. Cus.